sekolah seluruh SMP suarane apik. Ngalah isih iso golek rezeki dhewe. Heeh, nonton adik. Lah iya, upama kowe wedok ngono ya SMP meteng kok lek kowe malah. Pak, mula iman ki ya kudu kuat. Lah iya, wong ayu kaya aku ya kanugrahan ya Pak. Nek kula kalih Pak Le Mimit niku ayu pundi? Ya ayo kowe tono kan kowe ya asli. Bedane napa? Bedane nek kowe asli nek lekmen kowe karbitan. Ya Allah. Wis nek aku buntu nek lha kalang-kalang. Sungem jo. Matur nuwun bapak dene panjenengan ning ngriku aku. Kadidatan kok tubruk ngati ping pindho bedah. Ya Allah gagar otak ora ya ndas ketondas ki. Golek pintang. Lintang karo Mega. Rokon ya. Gegeri. Kira-kira ngopo to sakjane? Iki padha dene manggone neng dhuwur. Ngapane? Lah Lintang karo Mega kan dadi. Oh iya. Iki malah gawa barang-barang angkasa. Iya. Allah. Ambine matur sembah nuwun. Ya. Langsung wae. Gandeng sindene awake dhewe kuwi iso kasing padha pirsa, kasing padha tepang. Ya. Mergo ya wis malang melintang tuwut turut wit gedhang. Iya. Dadi langsung wae iki awake dhewe nyemanggake para binatang tamu. Bintang tamu. He? Bintang tamu ora binatang tamu. Udu binatang kok. Udu. Oh, tak kira ya. Oh iya, Wah jan okeh ra sebene iki. Ya. Minangka cucu engat surit panjenenganipun Mbah Waloyo. Nggih. Wah iki bintang tamune karo wiagane okeh bintang tamune. Lah iki. Monggo enek sing cara carane enek sing isik pentil, enek sing wis buntel pelok. Lah. Enek sing kari ngunduh. Wah nggih, matur nuwun. Monggo sindene ya pirang-pirang. Kula nggih, bintang tamu ne ya sak waduh. Lah nggih. Iki cara panganane arep mangan malah pekewuh iki. Lah akeh banget. Pekewuh ngopo wong akeh okay, ya malah iso leren. Kula kalih anak kula niki sing ragil nggih niki. Oh. Sing tenanane. Ya. Nah. Aku ngadek wong medhun, ngadek kok ndak darani lawuh. Bukan. Ra ngono kuwi to. Ngalor ae nanti rono-rono-rono ngidul ngalor salto. Wah aku ning kene malah ketutupan gelungane. Oh gedhe karo gelungane iki malah gedhe gelungane kok gitu. Rada rono terus. Nah, glinding ngalor. Ngidul. Nah, ngalor salto. Ya. Iki malah ning kene aku ketemu kakak kelas. Endi? Sik dalan. Wah. Kakak kelas piye to? Aku kelas piro mbiyen? Hah? Kelas piro? Aku. Heeh. Aku karo kae setia kawan kok. Oh, setia kawan piye? Heeh. Kanca dolan iki. Oh, kanca dolan. Ubyang ubyung. Heeh. Jak empat kali barang. Heeh. Nganti aku mumpat ra tekan aku cemplung. Ning rumah saku kae saya gede kok kowe mejen ra. Lho aku karang yo menyesuaikan keadaan nih. Ngalah. Matur nuwun. Nggih, niki Mas Purbonsai. Nggih, Mas Purbonsai. Sing jagelan sing wis malang melintang. Wes, ora mungkin malang melintang cupet kok malang melintang. Tegese malang yo padha malang mujur yo padha iki yo Mas. Lah, ora kok anak wedok anak lanang kok kejaki ngopo to kuwi mau? Lah ning omah malah yo ming udas dhewe ora malah ilang jupukmu wong meneng. Nglairke sing siji iki ngrekasake mbokne. Lah ngrekasake piye to dong iki malah ngono. Oh lah nek umum bayi niku lahir cengar niku 3 kilo. Lah niku 9 kilo e. Ah ngrusakke pekarangan to. Ora ngrusakke pekarangane lho. Ning jare tangga teparo ora ngono, Mbok. Tapi jare aku metu tangga watu metu. Ora usah. Lah malah gampang. Kowe iki maturno karo mbokmu. Nah piye to, Pak? Kowe iki disesar liwat ngarep ra iso metu iki blerek gegere lho metu kowe iki. Hooh ya wong aku sejenis anake nganu kok. Nggih, wewe. Wewe sebrono. Nek ngonoke mbokne kok wewe ta? Aku ora ngonoke berarti kono rumangsa. Yo. Eh, anak wewe ngono mau. Lah anak wewe gek bapakne gendru gek kowe iki apa ngono lho. Nggih, niki selain kula kalih niki kalih niku. Nggih.
Nikita sih kata sangat enten enten niku enten niko enten Mbak Mimin enten Mbak Mas Mas ora Mbak nek cara aku ngono gelungan kok ya dimas-mas lho lah niki rak ngagem gelungan oh iya iya empan empan gawa papan mas-mas ana teng plentru kok mas kok teng plentru iki lah sing plentru pira coba iki gelungan iki nek teng plentru to terus ana denok ayu Lintang Kairo yang saking lalatan mriko mriko ki ngendi kono lho pokoke ora ngerti aku kono lah nggih niki kepripun manut kula sing sing adon jujur yen sik pundi panjake apa di anu sisan kabeh mawon kan kabeh sak gelek kabeh sisan mawon manut kabeh sisan golek rantek dum-dumi tangga-tangga nggih diatur lha ya kono ta le diatur carane diatur men cara rambute men ra ruwet heeh niku mboko siji apa mboko loro nah pasangane dhewe bimbing ngene lho. Dadi nek niki Denok Ayu Lintang kalih niki. Terus Mimin kalih Hatri, kek niki kalih kula. Aku karo sinden kabeh. Heeh, kowe kabeh men dinggo ingkung. Kowe men ngawur bangeten ngawur ya. Ketegelen nang jenenge anak-anak dhewe nggo ingkung lek arep bubuti iki piye coba? Iki rasah bubuti lah apane cer bubuti. Ora apa kok kene lek bagus kene. Kene iki cedak sibok kene lek. Kene cedak sibok. Aja mikir-mikir dadar. Eh ndak darani kancane kae kok. Tremos berarti. Kene. Ya, mbok loro, mbok anut pasangane dhewe-dhewe. Nggih, niki anu mawon riyen gandeng napa lagu napa tembang napa pamudutan riyen Ayu Lintang Kairo mungkin ndak selak ngantuk wala nek moto kula wis tak ganti akeh sing ora ngantuk Dino Ayu Dino Ayu Lintang Kairo nah monggo tak tur sing asko parenggan terus nganti karo simbah kene monggo nggih Mas Pur lungguh apa apa Mas Pur tulungi rasa lungguh lekar wae apa apa wah awas kok nek didak-dak bocah ya le. Ondarane bantal kok gue bedak kok. Nggih, nuwun sewu nggih menika. Aduh. Nggih. Heeh. Ngaturaken wilujeng dalu. Iya, Dok. Pak sinten? Pak Bilas. Niki Mbah Mbah Waluyo. Mbah Waluyo. Ibu-ibu sinten? Eh, kula Mbah Suhin. Mbah Suhin. Mbah Buyut. Kok iki Mbah Uti, Dok. Nggih. Nembe sepisan menika nggih. Arep sepisan ge ora apa-apa, Dok. Heeh. Apa? Iki Mbah Wedok iki Mbah Wedok iki Mbah Lanang. Mbah Putri. Nggih. Okay. Kalome ngendi, Nduk? Kula saking Kediri, Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Nggih, panjenengan pundi? Ah, mau kidul ngono kuwi ya. Pundi? Gunung Kidul, Nduk. Iki saka Turki. Wah, bayane. Turki yang negeri kana. Turki iki turunan Gunung Kidul lah. Oh, iki pas aku wis bangga. Apa darane turunan apa? Nggih, wilujeng dalu Mas Dan. Nggih, wilujeng dalu Mbak Lintang Kairo. Ora awah-awah kowe. Ana bocah kok kaya jantenan. Iya. Anu sik tesai sekolah apa wis kuliah? Kula sekolah kelas kalih SMP. Oh. Mbak Waluyo le. Mbak Waluyo le menehi pertanyaan ora masuk. Lah piye? Tesai sekolah napa? Wong kuliah let. Lah kena wayangan kok takon isih sekolah. Iya bener. Iya apik lho iki. Nggih kula kelas kalih SMP. Oh padha karo kae kae. Kae kelas loro. Kelas loro SMP. Ning wis mentralit munggah saiki telu. Kok mentralit munggah padha kaya apa lho. Wis munggah lho. Nggih iki kelas telu nek jenengan arep ngaturke apa, Nduk? Nggih sajerengipun kula ngaturaken wilujeng dalu para pamirsa sedaya khususipun tamu undangan. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu ugi kagem Bapak Haji Saidi sekeluarga. Nggih. Suarane alus e Piyai Kediri lho alus. Aku biyen ki ya alus kok ngono ki lho Pakne. Alus apa Kediri? Sakniki pripun? Wah, bareng dirusak karo Mbah Mulanang ki sakjane alus. Oke le rusak ira mergo aku kok. Lah sapa? Wah, wetet perawan biyen tukang numpak jaran kepang dadi. Dadi ki wis. Mongko kepange. Aku tenan no biyen jamane SD ngono kok manku yo halus banget. Halus sapa? Bareng ketemu sak emak nok gelem. Biyen ki anggere nembang ki kleru gur miso, anggere nembang kleru gur. Niku Mbak Putri. Heeh. Iki leleran miso ratene capek bojo iki nek ora.
Dadi kuwi aku dhisik yo ngerti kuwi dhisik anak pang lho nang ngono. Ayo nduk, iki ana Pak mundutan lagu apa arep lagumu dhewe sing arep diaturke? Nggih niki kula badhe nderek ajar nggih duet kalian rayi kula. Oh ngono nggih. Iya Dek Mirza Khairo badhe belajar. Nggih. Nggih, sembang sesi deman. Oh iya. Oh nggih. Sapa kula Dek kula. Kene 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 ya, kene salaman to Simbah. Nah, iki bocah semene wek iso bawa sesi deman. Sampeyan biyen umur semene iki iso ngopo, Mbah? Lho, piye kowe iki? Lah iso ngopo, Mbah? Ya jaman laguku mbiyen ya beda karo saiki lho. Yalah, laguku mbiyen opo? Iso ngrusak empeng dhisik. Ora, nek lagumu jaman biyen opo coba? Ya Gur. Sogo kuntreng bolong tengah, Nduk, Pak Ijang. Terus ana dalan kok lelu nyunyata sudan kok, Mbah. Ngono kae lho. Perawan kok le ayu nyatas dandan kok, Mbah. Suhin dhewe guyu-guyu nyat wong edan kok mbah. Ngawur. Iki wah lek nganggo mit ya pas e. Wah lha pas. Nggih. Nek putuku kene nganggo mit gegedhen wong ning wong mit tetep marmur. Lah yo sapa Mas? Dipun tepangaken nami kula Mirza Khairo. Wah, Mirza Khairo. Nggih, sami ta kalih kula. Heeh. Iki Suhin. Suhin Khairo. Lah kok lagi kok jujuhin rupane. Niki Khairo e Khairo e Jepang. Suhin Kari Khairo. Suhin Khairo. Oh Mesir, asal Mesir tu Jepang. Suhin Suhin Khairo. Yes, saka Mesir iki. Sesi deman sak bawane apa ora? Oh ya sak bawane lho ya, Mbah. Gendeng. Nggih, kersane lengkap. Awake dhewe lungguh bruwet-bruwet iki. Nggih. Ya, sesi deman menika ingkang ngripta jaripun Mbah Ki Dalang Sukron Suwanto. Nggih, Ki Haji. Nggih. Kuwi di mana meniko, Pak? Kanunan. Wiwit tanik. Wah, gregeles. Carane iki lho, olah vokal, olah swara iki direwangi nganti geleng-geleng. Suaramu iki wis ora sak prene iki tak ajari nganti suwek iki wis ora iso. Ana suwe suwe nang suwe. Mrene wiwitane kowe iki mesti blero. Apa meneh pungkasane? Mamut-mamut ora karo. Fakta umur to nggih, Pak De. Ha ya faktor tuwa iku mau ya. Ya ya usia. Usia. Karo panganan lho sing mangan blero. Aku biyen wis tau cilik. Panganane beda lah kaya kowe iki kaya kok saiki iki gedhe. Mbah Putri. Kowe ora paling ala-ala lemper hamburger roti. Lah iki mati mari mati gudangan ngerti ya. Buah ya ta. Nek buah iki jeruk. Bangsane melon. Ampun to Pak De. Ora lah. Mesakaken kowe lho. Ora lah pancen mbokmu gedhe iki nek buah iki ya mung bangsa dron, ceplukan. Ceplukan talok. Gedang ya sing wis mbuwenye ngoten. Gedang. Mangan ora mangan gedange, cok mangan pok gedang. Poke. Mangan deboke. Heeh. Ayo terus kene. Heeh. Sama-sama nih, sama-sama kolon jono. Handerek. Enggak. Handerek sang peke. Le. Percaya ra. Olah suara. Wis tau mbahmu wedok wis tau bawa ngene dhuwurne ora tekan disambung ngisor. Pripun? Disambung ya ta? Lah ra cocok aku nang slendro kok dipelokke aku yo. Priya bako sampean kepengen randi anak kau ngene api iki. Lah yo kepengen ku yo wis ra iso. Yo meng kasep. Eh, karo tanggane. Kok ra iso? Lah kowe iki kepet aku iki yo kepengen aku jane kepengen lawang kowe yo wis ra iso aku yo ra iso. Eh, Mbah. Karo tanggane, Bang. Wah.
kok wah. Mbok iya. Saranku ki apik lho. Oh, manut kok manut dalange. Marai murang totor. Ayo le. Sowan menyang kutho. Iki malah bendera terus kayung yung. Napa Mas jenengan wau? Tawa teh bareng. Ya. Ngersakaken kopi. Heh? Jenengan. Lah enak teh wau. Ngersakaken nomor kula. SMP. Ulang-ulangane Mbah Waluyo ya coba. SMP. Lah ngopo nek SMP? Lah ya udah SMA. Lah kenano lho ning ngopo ngono lho. Ora kena. Heeh. Kena wae. Elang-eling. Awak. Selendang kuning. Kang saking. Mungkin. Orang apa-apa ceng kok dewe-dewe ya. Kula masih dere ajar lho. Kok sampe mawon. Ora didukani kok. Kula lek nonton niku malah seneng. Ya, dadi iki be kepiye-kepiye iki iso apa jenenge ya? Heeh, lho ya. Dadi iso ana sing ngono kuwi ngene. Budi seneng karo marang bendoro. Nganggo bahasa Inggris kuwi. Pakde, kira. Nek bendoro niku napa? Bendono niku napa? Nek bendoro ki juragan. Nek bendono. Bendono ki kala bendono. Buta ngletak sirahe. Dia sulestia. Pijer nginjangake ale. Rukun Islam. Duh. Terus tresno sesideman. Lintang Kairo. Yeah. Luweh becik patengono tinggal berpisah. Ayo, ya, ayo, ya, ayo. Karawalan putra.
ono Apa? Tua. Lah genah. Lah tekan umure kok ya. Dewasa. Dewasa. Lah jenengan kok mboten tukul-tukul. Aku. Nggih. Tak wet-wet kok. Ya kira tua dilorot genine dadi. Oh alah. Carane iki dadi ya mong semene iki. Nggih. Iki matur sampeyan wae ya. Sampeyan nggih. Nggih. Pawane jenengan. Napa? Pawaan. Pawaan. Pawaane. Nggih. Aku ora nggo pawaan kok. Lah apa ngene suwa. Pancen dedeke ya semono kowe karang umure kurang 5 tahun setengah. Ha iya. Nembe wingi berarti. Wingi. Le awak. Iki mau bar posian. Matur nuwun. Nggih. Iki gentenan Pakde-pakdene sing anu kowe. Pak nek pawakan ana sing pawakan gitar Spanyol, nek sing pawakan gedhe duwe werna-werna. Nek iki pawakan BPL. Apa? Bola voli. Ning yo ngono kuwi. Ya macam. Iki mu cilik-cilik gedhe wae iki. Sing tengah. Iki ngene,
Pripun? Lah kok iki pinter nyanyi kaya ngopo ora iso nek kon madani karo si Kairo. Suarane waduh. Lah aku iki yo arep madani. Kowe iki melane kan biyen tak omongi lah nek kowe iso nyanyi iki barat apa India apa Taiwan apa Thailand ngono. Yo maido aku to. Apa kowe ya iso apa? Lah aku piye to? Rungokno, terjemahkan nek ku arep nyanyi. Ayo, Bo. Wis. Tindingane le. Waduh. Apa di sepira? Songo menyuruh? Ya menyuruh. Oh iya. Di menyuruh campur songo. Tembar miri jahe. Kuwi aku. Apik. Oi, nek. Yo mas jule. Kosek akeh bawa. Bawa. Margo kakean mangane. Njur loro utengi. Aduh enak kagian mangane aku njalu duwite tanggone ngobate India iki pokoke burine he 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 bales Pak iki ora nyeneng ora nyanyi India mung critake lep dot anu bumbu gule ku ora. Lah kepiye ta aku mau basa anu lho India lho. Cocane bumbu gule. Iya. Aduh enake kakean mamane. Lah yo ora sah banding-bandingke karo bocah sampeyan iki. Ora sah banding-bandingke. Oke. Go Mbak Apri kali. Mbak Apri. Yo kamu gah ne. Kene giliran aku. Awake dhewe iki rak gur ndaulat anak-anak itu. Aku MC ku ya MC. Kene ngomong anak. Ngomong. Ya. Ayo seminggir awake dhewe. Eh, bareng Mimin karo Apri maju aku duncali rokok karo penjarane Bapak Jambul. Iya ta, Landi. Iki Pak Jambul iki kancaku wong kene. Wah, ndi piyane? Sabene Gunung Kidul. Matur nuwun Pak Jambul. Ngono lumayan Pak duncali rokok ngono. Aku bahasa niki Mbak Mimin ro anu munggah wah kemebyur raine. Lah ngopo? Kemebyur apa ta? Mbuh iki. Sing genah to. Pas itu brutu terus ya aku. Lek. Lho. Nek Maspor ngadep sampean iki lho. Kok koyo arep wudu ya. Aku ki biasane ora ngono kuwi. Basa namar wong loro iki wah kaya darah rendahku kumat iki. Lah kok kumat iki ngapa? Apa kene iki nggo penyakit? Lah wong nemu ngadep kuwi ya kok pas-paske ngono-ngono kok. Kuwi ora asli ya. Heh, ora asli. Oh berarti tau nileki kuwi. Ora to, jali to ngene lho. Kanca mancing bareng niku Mas Galang menika. Kali tabok kuwi ditabok. Wis men do matur dhewe-dhewe awak dilungguh. Heeh. Lungguh ndak kepedak awak iki. Niki aku ndak nek. Soale iki ora nganggo rating barang iki lho. Kok maksane kok kok cemeng ndak kepedak ngene. Aku seneng lho anger kancane akeh ngene iki gek bapak mbokne dhewe ngomong awake dhewe. Lah iya iya. Mimin kowe kok sik yo nok paribasan kowe kembang agek mekrok-mekrok kuwi dagangan saupan. Alah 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 alah. Mesti oke Joko sing pengen ngayunke kowe. Heeh, Bapak. Aku yo ngono. Bapak ki ora ngono. Emin, kowe metune engko nek jam 12. Lah mergane napa to, Mbah? Banji ki metune jam 12. Ora ono aturan. Jam 2 kowe wis lekas payu. Lah kok mahapal? Tak cilik kok mahapal iki. Lah nek sore gor dikrutuki cah cilik-cilik. Ora dodo iki. Kowe aja nyambungi ndak ketok kowe iki nek wis ngerti. Lah cah cilik dregil men dalam iki. Ora apa-apa. Tur ngene lho, Pri. Ngapa minggu iki ketoke dhewe kerep ketemu Dik Yusuf Ansor. Lah iya. Apa jodoh? Nek ora nek sing jodoh iki ketemu nek iki srawunge. Iki men chemistry pun pe kantuk ngeten to, Kang. Lah rada nyereke kok. Lah ngopo? Lah ngedek ade yo Pak De Pak De. Ora kepruk. Yo. Saura-urane aku ki pa
Pak Haji Said iki lek ngindeni aku wis petang tahun kepungkur lho. Wow. Dadak petang tahun lho jenenge MOU-ne jek ijek iki rego lawas kok ijek. Katek ngumut, Pak niki bebekan mundhak mriki mang penggalih oh santai mawon Mbak Mimin aja meneh mung tak undhake jenengan lho arti kebon kene kene aku. Oh dadi Pak Bon ngono. Kok Pak Bon piye to? Ya dadi waitress. Wah. Mugi-mugi matur nuwun mugi-mugi usahanipun lancar. Putra-putra nipun ugi saged nerusaken perjuanganipun panjenengan son sukses kabeh. Ngaten niku terus nadhari sampun kasembadan wis dicukupke karo panjenenganipun Mbah Paluyo ugi. Ya. Nek Sleman menang Porda wayangan kasembadan. Terus iki to agenda per bulan kok wayang iki. Nek ketok Pak Said iki pengiritan kok bengi iki. Lah kok iso pengiritan apa wae? Iki ulang tahun putrane, tiga putranipun. Heeh, terus? Terus peresmian joglo. Joglo terus ana luari nadar. Nadar. Dadi akeh banget kan. Lah cara pirang-pirang kok gur wayangane pisan. Lah kudune siji wayangan. Yo bener. Yo. BRI-mu kuwi menanti ning yo ora ngono-ngono banget, Pri. Nggih niki. Nek pangripun yo, Pak. Nggih, niki enten pamundutan. Nggih. Apa? Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu. Saking karyawan PT. Mubidah pacar utama nyuwun rahmen ketoprak minak jingga kanthi atur Mas Dalang. Mugi-mugi tansah binaringan kesehatan. Amin. Iki sawerane 300.000. Ya. Dibaca. Engko dereng meleh. Le pratite sengko bapakne dhewe ya, Jas. Cuma ya ugi dipun pundhut Mbah Jambul. Nah. Nggih. Terus bapakmu ya pengin di anak kelintang Kairo, mongko simbok wis ora mampu. Terus umpama nganggo rahimku golekno jagung. Lho piye, Pak? Ya to piye to? Pengin di anak kaya lintang Kairo suarane apik. Ngono. Mongko simbok wis ora mampu. Lah iya. Karep ana ne kan fisike simbok wis ngeden wis. Koso to lah sing mbok. Heeh, gek pira. Pomong nganggo rahimku golekno jago, Pak. Ora apa-apa nek aku iki kuwatir sesuk nek lahir gek kukusan malah. kukusan jenenge. Lah ya lincip ngarep megar mburi. Sampeyan iki wis ora sano, wis men cukup telu wae anakku. Heeh. Napa pamunditanipun? Ngenten meleh saking Agus yang lagi nobar nang ngunut ya. Nggih. Lah opo iki ora njaluk lagu ora. Ya gur ngomongke nek nobar. Gur abon-abon. Kata sanget nek ngono manut sliramu nok, sak durung engko permen karo bapak karo simbok ngono. Lah yo ngono to pakne. Iya, anakku. Bapakku rumangsa aku tak kirimi glondong parang pengareng-areng ben sasi tak kirimi duit belanjaku tak kirimke bapak aku nggo apa ton aku ora wis turah-turah. Oh lah iya bener nak. Tak kon ngopeni awak. Lah iya. Men rodok resik kok bapake kok disampok ya peteng dedet ngono kuwi lho aku. Iya iki dasar kulit nang etoke toke ra ya ngono kuwi. Aku blonjo nek ra nggo sampean nggo sapa. Sak ora-orane iki bapake dhewe. Do meneng wae tak omongi ya. Wong tuwa ki serba ngalah. Zaman dungduman kulit kuwi, kulitku mlaku santai do jupuken sing putih-putih ora apa-apa. Bareng dungduman rupa do mlayu banter jupuken ora apa-apa. Aku kari entuk rupa elek, ning aku kari dhewe entuk sing gedhe karo sing dawa, ngono. Apane? Apa, Pak? Dawa mure gedhe rezeki. Aku ya nulat kono ya, Pak, nek ngono. Tak kira dawa apane lah dhisik soalé bapak ki salat ki malah dadi anu brahola kok. Lah ngopo bapak salat sholat ki bar sujud ngono arep ngadeg ngono to lek sajadahe katut ki kok sajadah genah tegele barang rumah ngawur duwe anak kok manin raknya karo ora apa-apa lah ngene ngerti kurang prate ngerti ngono biyen ora tatoke kok eh muga-muga aku yo kaya bapak rezekine iya iya lek ngene kok iki mau lho. Nang buriku. Kowe nek do ngarep ngomong ki maju ngono dadekake. Aku ndi to aku maju wegah. Ndane kecendrel. Lah nek aja semendene kaya magic chair. Rada ramah. Kulo tak maksud ngono lho. Nek lungo kono. Rezekine iki lho. Heeh, kono lungo kono. Nah. Kene iki kene iki cedak sibuk kene. Aku cedak kene padune bapak mek nyedaki April. Mula yo. Alah-alah. Sesuk sekolah kok ya cek melu wayangan ora aku ora mangkat sesuk kathokmu teles kok. Sesuk. Turne sesuk minggu kok. Minggu. Apa ukurane sekolahe kathok ngono apa pikirak ya? Kuwi nek teles aku kathoke sapa? Mosok kathokmu. Ora sedeng ya. Mboten neh wagu. Arepa sedulurke ya aja ana kathok wedok arek kok nggo. Wedok apa? Dak. Mriki kowe ora krokodil kok wedok. Sapa anti wedok coba wedok? Iki lah adik-adikmu ki ra wedok kok. Mosok
ono starter iki. Ngawur starter. Kayak di starter. Wih, apa tuh anda no? Sangklar. Busi. Ngupil pora tak kerumahnya. Arba bapa no? Bapa ya bapa. Sakarmu bawa apa? Pepeleng enten. Oh, pepeleng iki, pepeleng. Pepeleng. Wong loro pepeleng gek go minangkani pamundutan. Nggih. Ingko ora apa mau wayangan ki rampung jam 09.00 ngono piye to? Sing penting subuh leren terus wayangan bacot tekan jam 09.00 ngono. Kok jam 09.00 jenggotmu ro brengosmu tukul. Iyalah. Ya ora apa-apa. Kok ngono. Kok dadi gentle banget kae. Rukanesa. Yo. Melendele mek aja ning kono kuwi. Ning endi? Rada munggah. Nah. Kok benging lho. Kok ndarane ora jarikan kowe engko. Ayo. Ora jarikan sampean iki to, Pak. Kok le polahe anake kok kabeh wong disaru. Lah ya kuwi sing sopan. Mbok ndek anak loro ki ndek anak pira-pira perlakuane karo Tole, karo Masku iki, karo adikku mbok sing padha. Nek karo kok bancine ban silatan. Kok kok nek karo karo awakmu no, bapakmu ki ora patek ngakoni. Sebabe napa ta, Bu? Oh, liyane apik-apik kok dhuwur dhewe lho. Sampeyan ra curiga karo aku ta? Dhisik apa njenengan iki anu ping karo ping petung ta? Ora, lha iki ki mbiyen lek ngene jap iki mbok petang tolong sasi. Oh, si mbok ki nglarke aku tadi. Wis meten tolong sasi. Ning kowe tetep anakku. Kepo? Lha nek wong sungkem nek karo bapak ki ya sungkem. Sungkem, sungkem. Gak mongko penyanyi ki paribasan ora sing ngukir jiwa ragaku. Si mbok itu sampe wis meten tolong sasi gak ngingan. Lek ngrengko koyo anak. Sungkem. Tur nuwun bapak dene penyanyi lek ngrengko aku. Kadi dene putra pribadi. Bapak aku gak punah. Piye Pak? Piye Pak? Oh, Pak. Aja jedhot iki kok. Jenenge aku bapak iki mongko sibuk kan wis kandhut telung sasi. Aku ki percaya. Nek kok tubruk ngati ping pindho bedah. Ya Allah, gagar otak ora ya ndas keto ndas ki. Golek ana apa Pak? Iki lha iki lho sing semantel ngono kok. Oh iya. Rumah saku alian. Ketang tersuah pulu. Ngene yon. Atasnya penyanyi itu saya ngukir jiwa raga aku. Kok kaya nyenggol. Aku kok kaya nyenggol cor-coran. Ya Allah, mulane anuke mbok ya dipermono sing tenang. Umume ae priyo mbok sesek tenang kok. Aja sembrono. Eh lah pripun, Pak Haji saiki? Nyuwun nggih tumbas tenso plus. Ya terluka. Aduh kok terluka ayo kok. Aja ngono kuwi. Lah pripun ta maneman iki ki? Aja ngono kok nek pindah nguri kepiye? Aneh-aneh. Ora nek gondelane sale. Ayo gek ditulis. Yo. Ketin dana mering para sasama bos lagi gantian aku ya mbak yang suaranya aja suara wedok lho senajan to beneh karo senajan to beneh karo adikku yang aku tetep ditresnani oh lah tresno buya yo, suara lenang. Mosok wedok nyoro lanang. Ora apa-apa tak coba iso ora. Ora apa-apa jale tak. Wis kok men iso nyiwara lanang tak pasangi pelan rangang sih menisor. Profite. Yo. Mau jeguk be. Aja padha. Wedok. Aja padha ditinggal. Adek kaya seneng mentok kowe but tak tanggapke. Lah ya nek aku ki ora maido karang ya anakku siji ki double gardan. Kok double gardan? Lah iya. Aku yang gumun lho, Mbok. Piye? Apa ki aku ki ayu tenan? Wah, tenan. Sing bonang ki anggere nyawang aku ngeleki dunya. Ya nyawang ki oke. Tenan. Wong wedok ki ra ibarate apa meneh bojo ki seleramu perhiasan terindah di dunia. Iya, bener. Solehah. Nyawang ki etuk, Mas.
Mas, ning aja luwe saka 3 detik. Gak ku nang nyawang ngelek itu, nyawang ngelek itu gak apa. Gayaku ki apa? Nganti ngono kuwi. Aku tak sawang. Aku mah ganggu lho, Mas. Aku emoh. Wong iki kowe maksa ya aku ra iso suwala. Ketoke kan tau petuk kowe ta, Lek? Temu ning pelayan ngono kok. Ngapa? Mbak, WA aku lebokno WA-mu ngono. Oke, oke. Kowe tenang wae. Kuwi ora apa-apa, anggap ben wis ora. Lah iki anggere entek obate ngomyang ngene iki menawa. Heeh. Tenang wae. Bapak iki gak aku edian. Ayo, ayo terus ki. Ruk. Pon ruk. Malah kaya mujar kesakan. Ruk. Medok. Rukun lan mapo. Aku kok dingono aku. Kowe priye nyoro jajar nek wong anu. Lah piye ta? Aku semenang ayu kok rasane nyore ora apa-apa. Alah, alah. Rukun lima puniku sahadane kang angka siji. Loro suarane kene kaya wedok tenan to. Kono kaya lanang ning nek drehe apa watuk tetep lanang percaya. Loro-lorone iki emang do watuk. Mboten drehe. Anggermu nindok mesti ketara. Buke ndok ngoten. Ndok. Lek men? Ndok. Kowe-kowe. Ndok. Padha wae ya. Ya. Sing padha gondroke. Lah iya lah wong do ndok dhewe. Pri, iki ndawi awake dhewe. Ngapa Pak anggota dewan? Saka Golkar ya kepareng rawuh sing anu bong supit kae lho, Pri. Oh, ora lara, ora lara. Oh, bong supit ya. Sik endi nak? Pak rawuh Pak Sur. Pak Suryono. Pak Suryono. Terus nek arek karo Ibu Fika. Fika ya rawuh. Bu, nika niku rahayu lho, Bu. Matuke njenengan kok grobak kula nganti munggah trotoar. Alhamdulillah selamat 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 dikmai silaturahmi kan paringi keselamatan. Selamat jantan kuar tetek kok. Stop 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 stop. Kek ngomong. Aku manu. Kek ngomong. Ora sak pengin ora sak. Pak Suryono tukang sunat ora loro. Aku ya tau surat ning kono bingung. Tapi kok digoleki ra ketemu-ketemu. Oh malah bong iki muni la pundi lah kok malah beto kencur ngono to kene kok kencur to Pak kutil sembah nuwun Bapak menika gur semaput kang angka loro salat dene kang ka telu Ramadan nindak napa sa keringetku kok anu ya Pri apa jenenge brol-brolan ngono ki ngapa ya lah kowe kulino duduk sumur kok kapat ya kat ping limo ngibiat ya haji teknik rukun Islam sempurna. Yeah.
matur nuwun. Pun dipinangkani. Ya. Pak. Eh. Pripun? Mojone gak ke anak to, Pak? Ya dipinangkani iki mau sing sedelok iki mau. Senti. Iki mau sing apa ki mau? Oh, fragmen minak jinggol. Niki enten mamundutan meleh. Apa kuwi? Saking Bangsa Pit Suryono. Iya. Minta lagu Podang Kuning. Iya. Nggih. Sembah nuwun Pak Pak Suryono. Heeh. Kok dibenakke lek tekmu. Kok didandake ya piye? Lah ngopo? Ben fungsi ngono lho Pak. Ngawur wae. Ngene iki minangkane pamundutan. Nggih. Ora ketang sak cleretan kok ndak cocok ing penggale. Nggih. Ya kowe iki dadi waeto kae puyengan. Oh nggih. Lah kowe dayu, kowe dayun. Oh iya. Heeh. Ayo. Gek kowe. Kula pripun? Kowe abdine. Oke, siap. Ya. Bu, aku tak ada wit-witan ae to, Pak. Ora apa? Aku malah dipenek wong. Kok nek golek kamar mandi kangenan rak mayune nek nggon wit-witan. Ayo. Awur wae. Ayo, ini aku dayun. Kowe kowe dayun. Iki waeto puyengan. Iki waeto iki piyungan. Nah, puyengan. Puyengan opo piyengan? Aku abdi. Iki kencana unik. Iki mban. Omban. Mban. Waetone sapa, Pak? Kowe. Yo waeto. Oh, kowe iki piyungan. Sing cilik. Piyengan. Kek iki kono kono kowe lha aku minek jinggi minek jinggo heeh kek kowe dayen anu dayen ayo dayo yo aku abdine kok kowe nang kono abdi iki kula lurahe urung ya dujubke sik piye kok yo ya Pak yo ayo yo yo kek kamu Tuteng sana ngungung Dayun Bapane Turkiem Kula lurai Aku kepengen ketemu garwaku Waito ambek uyengan Ije lurai Piyo ngembang Ije non kula sang prabu Apa wes to Kabeh wes samek to Kanggu pakarti Aku ketemu karo garwaku Sampun menawi sampean dalam badhe pinanggih kalian calon garwa menapa kemawon ingkang panjenengan kersakaken sampun kula cawisaken. Aja dawa-dawa lemu matur. Oh nggih. Nggih, ngono wae. Lah kok mau takon kok ya Lek? Wae to. Karo buyengan garwaku wong ayu. Dia cempuyengan. Kene wong ayu. Jarene iki sing arep ngepek bojo aku Adipati Minak Jingga ing Blambangan ning kok wujude kaya gendruwo ngono. Iki meng kaya nek sing gendruwo tenan ana kene, mula manuta karo pon kacang. Kersanipun pripun to lurae? Kowe ngladeni karo aku, kene wong ayu calon garwaku, kowe dadi wanita boyongan ana ing Taman Blumbungan. Blambangan. Aku ra iso muni Blambangan. Lah kowe kene-kene wong ayu, kok mundi kene wong. Ampun to lurae. Prapan Kanjengan Adipati. Manuti ya niku digelan mboten ming waeto kalih puyengan, kok nggih sing dianu ming kula. Lurai ngapa ampun diru dapak selurai ning nek ora melayu ora bakal tak uyak mula manuta karo kakak Kanjeng Adipati wis mau lurai Kanjeng Adipati lha kok iki malah lurai kowe ngali yo aku lho kula kok kenging paku lurai malah mak kula kok kecocok paku Ampun to lurae, ampun. Kene. Ampun ten riki. kowe kira gelem kok mak. Lah aku wedi, aku ki wedi lho. Kula atur iki manuta. Kowe aja wangkat karo aku. Ana dendara kok. Aku kowe aja wangkat. Kula atur sare lurae. Lah ampun kados mekaten. Ampun. Mundur. Piye mendan gek niki piye to yo? Nyenengaken badhe kula cencang. Mbok diemutke bendarane iki. Inggih nyenengaken. Jeneng punten. Pendok iki lurae. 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 Napa Dayun? Ampun gemrungsung lurae. Kowe ngali yo. Kowe nyandrungi. Aku emoh lurae. Aja mah monggo tak cacake. Kula badhe caos pemot Sang Prabu, menawi panjenengan
jenengan badhe mundut garwa kalian lare-lare menika mbok yo alon orang ngusruk ngaten menika lho. Lah nek nggih ngoten wis dadi watak wantuku. Aku ra iso Kanjeng Adipati Minajingga, Kanjeng Adipati Rubesma. Apa wong ayu? Panjenengan kok badhe miji wong wedok ngendi ae kelakon. Sugih Bondo Bandu kok dadak kalih mati akan pulengan. Ora kurang sak sen nek ora kula pe aku marang ayu. Gatos sing lakoni pe nyawange jijik kok aku jijik. Ora sah disawang. Ala becek nyangger lampune dipateni pet padha. Ya beto nek tresno menika ayo nganggo rasa to. Kene wong ayu. Ah, kula jijik. Percaya wae mesti kepen. Puyengan mbok kowe wae sing mantan pegenggek gagah. Jan. Sapa sing mantan pegenggek? Niku puyengan. Apa kowe urung mari? Nek kula suci. Tese suci nek nek ngono kowe rene su. Suci menak teges tas. Tase dereng gepok sing gol kalian piye kakung ngoten lho. Aku bingung arep ngayahi sing ndi. Nek nyon ngapunten nyon ngapunten. Napa wong? Katimbang panjenengan moto-moto lari ke kalian menika saestu mboten purun. Mbok jek patos sing keng purun nggih mawon. Pinten. Aku kurang osak sen. Nek ora iki aku. Sak niki kalih kula mawon. Nah. Wis jelek. Sepo. Kene wong ayu. Kanjeng Adipati Minang. Apa sing demok iki lho, le demok. Tresna menika linambaran manah ingkang bening kang suci. Nek mung merga bondo bisa lunga. Merga pangkat bisa oncat lho menika. Iya wong ayu. Badhe mimi. Panjenengan nyaket menika kaya wong ora kersa dianyuk-anyuk. Kene-kene wong ayu manut kagak. Kanto. Selendangipun menika lho pian menika kaya. Kautusan lho. Malah nenene digeret niku kleru ngrauk ager-ager. Kok padake ngene kucing lho diwer-wer ono lurae. Oh kaya. Niki wau pripun raos lurae. Urung rasake apa-apa. Andruk orang pripun Kanjeng Adipati Minang ayo ayo Mbak Yu ning manut karo Kanjeng Adipati Minang Jinggo tresna menika mboten kenging dipun teksa le kula atur emot di siji lek kok alian men ora kaduan. Ampun nyaket-nyaket lho mengke kula tetaki lho. Has kowe. Ora lara, ora lara. Kur meng mamutan. Sesuk men nanggap peneh. Diajeng sono bung. Lah wedi tenan lho. Ayo ya ye barang apa aku kising pincang ming sikile senese mboten liyane normal dados sanesipun tak saged merantasi berfungsi dengan baik nggih ane troko alindri alindri ya
semut sekedap kula tak rembakan kali Mbak Yu kula rumiyin piye-piye diajeng panan paribasan nek duwe krubyuk kabotan pinjung mentelung kabotan gelung arep brontak kaya ngapa ora bakal iso nandingi ak dhewe samudana etok-etok gelem heeh niku nek kono lena diteturu tak pok-pok gelem to tak isik-isik to teturu wong iso iso piye-piye to isik-isik to engko pusakane godho wesi kuning kuwi sing pirangka sipat kandele dicolong manggone neng ndi neng kon gedhong pusaka kono meneng ayo ku sipat nembang aku pusakanipun kula ingkang ngertos rahasia la yo paribasan dianggep minak jinggon iki sudah rungu oh lha nggih neng nyon ngapunten lho kowe padha ngomong puyengen laden ana pun kakang wong ayu ya aja tak anggap aku bocah bodoh terus karepmu kep ora ndek panen babar blas terus coba samangan iki ati ati aku atok mati ya aku mati go semanten pedilan kudu prabu. Lah, ketemu tua ya, Pak. Mosok kok dadak enten tekone damar wulan ora kesuwen no. Suwen sesuk menanggap. Sesuk menanggap ketoprak khusus nih Pak ya. Monggo menawi panjenengan badhe mirsani binjang langkung nges langkung ngres menawi panjenengan mboten mirsani badhe gelo, menawi panjenengan mboten gelo kula ingkang gelo. Nggih, Pak. Senengane kok ya. Nggih. Sampun raketang sampun Mbak Jambul. Menika pamundutanipun fragmen ketoprak minak jinggau. Nggih. Nah. Niki enten mleh. Napa? Dari Bu Dewan, Bu Vika. Besok. Kamu nggih, Bu. Nah. Insyaallah jadi lagi tiga werya gede nanggap. Amin. Ki Yusuf kalih mimin apri. Nggih. Sampun nuwun Bu Vika. Bapak kula yo katep yo karo mbok kula, karo rayi kula. Sebabate engko gandul buri no. Lah iya yo mbok, sepenting makat garap ayo iso engko enteng. Karo dulur kula nang ekor bonsai. Tak ngintil wae ya. Lah iya, mangkat kuwi ra yo engko an ya, Mas. Ngintil lan buri. Orang letong ya. Gile kok. Nyerintil kae. Menika wae pamundutanipun Pak Suryono. Suryono podang kuning. Podang kuning kang ngaturaken Dik Lintang mawon nggih. Wah, cocok Pak Suryono ahli anu. Nggih, monggo Dik Lintang Kairo sampeyan menangi Pak. Nggih. Kadek Bong Supit permintaane ya manuk ya. Manuk. Podang kuning. Kene nak. Karo Mbak Mimin karo Mas Sapri ngono. Nggih, kalih Pak Lek Lek Min. Kok Pak Lek Mbak Mimin ngono ae kok Pak Lek. Alah Pak De Sukimin ngono sira apa? Pak De Sukimin. Heeh. Wis karo munduk cah cilik arep tak sengeni ya engko tuwas. Iki iki enten meneh. Nyuwun podang kuning saking Pak AKP Kasiwon Esa Kapolsek Semanu digabung mawon. Sawenane besok ketemu di Kendreng. Siap. Wah, surem-surem tiba. Lah ngapa kok njur telutur? Ketemune. Ayo nak, podang kuning diaturke pamundutanipun Pak Suryono sekalian Pak. Pak Kasiwon. Pak sinten? Pak Kasiwon. Pak polisi. Oh nggih. Nggih, Pak Kapolsek. Wah, lho kae sego.
Napa? Saya gede amplope kula. Diwaca sekalian mboten? Nggih, sekalian. Nyuwun lagu Kebuka Semoro sing nyanyi Mbak Mega Bowo, katur Pak Haji Saidi, Wakil Bupati Sleman, Bapak Joko dan semuanya pemirsa YouTube ya. Saking bur nanti buat jenora cetro tulisannya kayak dah bisa mau copo orang gali tulisnya is jen apa ini Bapak Joko Peki Irianto pemirsa YouTube yeah. Kecamatan Ngawen Senmin Gunung Kidul yeah. Saking Bapak Widi CV Jaya Sevia Mandiri Bersumurnya Jogja salam budaya. Yeah. Saweran transfer 500.000 surem surem. Ayo nak wedang kuning. Nadian wujud demo peksi. Ono meneh. Saking Pak Kasih di Jakarta Timur ngerusake pepeling wau sampun ya. Enak akan kita ini kelas loro SMP suarane apik ngalah wis iso golek rezeki dhewe heeh nonton adik lha iya upama kowe wedok ngono ya SMP meteng kok lek kowe malah mula iman ki ya kudu kuat lha iya wong ayu kaya aku ya kanugrahan ya Pak nek kula kalih Pak Le Mimit niku ayu pundi. Ya ayo kowe tono kan kowe ya asli. Bedane napa? Bedane nek kowe asli nek lekmen kowe karbitan. Ya Allah. Wis nek aku buntu nek lha dadak kalang-kalang. Alus manis toremra. Gon masalah swara njaluk ajar bu mimin. Bu lek mimin. Yo, nek swara kabeh di karakter itu ya no. Nggih, aku kok ora keminter ki ora. Nggih. Ning sak ora-orane aku ora lahir luwih dhisik timbang kowe. Nggih. Dadi pancen pesinden ki utamane sing nomor siji swara. Swara. Ana sing dari kecil pancen di karakter swara sing apik. Oh, nggih, leres. Napase landung. Nggih. Ning ana sing suarane biasa kudu sinau meneh kudu diolah. Nggih. Lah swara. Nomor loro penampilan. Penampilan. Dadi make up wajah, yeah. Rambut, cara berbusana, dan yang terpenting attitude. Attitude. Cara yeah. Membawa diri ya, yeah. Tana. Okay. Sing nomor 3 nek pengen kondang kaya Mbak Mimin kudu geleman. Aja, aja. Gelemane tegese piye? Geleman kle ndawi Dik Yusuf ya mangkat. Oh. Lendawi paribasane kanca-kanca warga laras mangkat. Lendawi dalang-dalang Klaten mangkat. Lendawi dalang Gunung Kidul mangkat. Gon Jatilan ya ora pilih-pilih. Ora pilih gon ketoprak ya oke uyon-uyon ya mangkat. Jelas lho jenenge enteng. Kuwi geleman iki gelem ngono kuwi enteng kan to. Oh nggih. Ya geleman. Selingkuh kulit golek-i golek-i si podang jenar upama di Candra Manuk ngono nek lintang ki apa lek napa ya labet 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 burung cinta heeh
nek kaya di apriki apa ya kenari kenari sampean kula paling butuh cendrawasih palah tapi kan lha opo gagak iki gagak niku sih mau mati lho kuwi gagake sembrono sing cendrawasih napa lho daru kaya buta niku lho sae oh kuwi nek ning dekku jenenge Ancel Galeng sing sing itik-itik cerit itik-itik cerit ngono kae. Aja ngajari bocah elek. Lho, enek tenan kula jenenge. Lah nek cerat-crit kuwi mau ki artine ngopo kok terus galengan bae. Nek ten terus galengan to mlaku anggere keonter wong lungguh angslep. Oh. Mlaku melih angslep. Lah ya mau ki lah mau ki angslep ngono kok cerit. Ayo nak. Ibu bunga ing gatel kabeh ngapa ya Pri? Nah ngapa? Padahal mung 106 sasi lho. Panunen ya. Mung kok sesasi. Lah kon dukune setahun pisan kula 6 sasi ra ya rumangsaku ya suwe apik to. Mula nek perawatan wajah ki liyane ibu-ibu pesinden nganggo krim pemutih krim wajah kok wis salep 88. Obat goreng. Mandi tapi niku. Mandi. Mandi. Aku nunggu nek murus diombeni Super Tetra. Lapa lambunge iki luka. Nyanding bisa dadi
Buka semoro mau. Oh, oh Mbak Mega nggih. Iya. Nggih, monggo. Ki iki watuk yo niki. Oh, lah kok yo kok padha menyang. Iki kados nggih. Tas SMP, Bu, Mas. Oh, nggih, sekelas kene dengan. Ya. Cewanti ki. Eh, aja. Karep iki men rukun. Ben-ben ijo-ijo wae. Aku tak engko ya, Pak. Iya. Uket mau ngadeg terus kowe gak lungguh. Wilujeng dalu Mbak Mega. Wilujeng dalu ugi Mbak Lintang. Lajeng derek belajar ya, Mbak. Sami mawon kula nggih kok. Lintang. Lintang karo Mega. Rukun ya. Iki padha dene manggone neng dhuwur. Ngapane? Lah Lintang karo Mega kan dadi. Oh iya. Iki malah gawa barang-barang angkasa. Iya. Ayo dadi sawang saka kene wae, Pak. Lah iya. Iki reuni dalang Rosinden. Telek. Pakatan. Nyungkar. Ku mangga Mbak Lintang uyuitane Gimbal. Kuwi sirek. Sirek napa? Iri. Ya anggere nganggo si ngarepe. Lah nek ora nganggo si lah ngopo? Lah kok nek ngomong blirik ngono kan. Heeh, ya. Tresno tulus nadyan engku. Kukas mau
dibacutke langsung dangdut wae. Ya. Ya, Bol. Yeah.
ini papane dewe-dewe. Nggih. Dewe-dewe. Halo yo. Sampun pun sendikane sedaya pamrihan. Sampun sedaya niki. Ya. Komplit. Kedo ngadeg kabeh apa aja meneng kabeh. Nggih. Mbah Waluyo tetep minangka cucuke ngajure. Ayo do ngadeg kabeh kene. Do ngadeg kabeh kene. Aku ngadeg ora iki aku. Ngadeg. Oh. Nek anu ya ancik-ancik ora gur ngadeg kene kene kene. Nek kula jane pun ket mau. Wah iya. Kene Nduk Cahayu Lintang. Nah, ayo le. Ayo Nduk Cahayu ngadeg Nduk. Cahayu. Sing rumangsa dhuwur ngarep dhewe. Heeh. Dhuwur ngarep dhewe, dhuwur ngarep dhewe kowe. Aku bicara dhuwur iki lho, iki sing dhuwur dhewe ngarep dhewe. Nggih, niki pun ngadeg kabeh terus pripun lha sih? Niki gandeng nggih. Gerak jalan. Wekdale niku lho. Nggih. Guyon gojek niku hiburan niku nek kokan mboten sae. Nggih. Nggih, niki kula ajeng neruske lakon riyin. Nggih, matur nuwun pokoke pun anak kula kabeh niki. Nemake. Nemake riyin, Mas. Nggih. Kula badhe nyuwun preso. Nggih. Iki nom tuwa gedhe cilik sampean teke ngeten niki ken apa? Lah ya iki kur dipoto bareng. Oh, foto keluarga. Nggih, matur nuwun namung saderengipun mbok jange kados padatan saderipun kanca-kanca kalih anak kula kabeh madal pasilan keparenga badhe nyekar maca padandang kula nggih menawi lepat kula nyuwun pangapura nggih matur nuwun monggo niku nggih semanten uga kuli kula kuli semanten uga kula sak rencang idem niki mawon matur nuwun monggo pun lajengaken dening sembahane karo Denok Lintang monggo munggah meneh monggo matur sembah nuwun nduk nggih. Iya yo neruske lakon sik isih dawa lakone yo. Mengko disambung nek goro-goro yo siap wis gur manut. Sakurunge neruske lakon ya ayo ndonga marang ngersane Gusti sik nduk yo. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Senonugro wae laruhi Prabu Mendhedhelang Saknus Wantara Al-Fatihah. Yo, ayo terus kelakon duk. Yo, matku ayo tak derake. Wulan mulut lahir repot Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati Ramane saya Abdullah ibune Dewi Aminah Kanjeng Maka lahiripun ing Madinah madhep para suwu